Nduk, piye? Keparenge panjenenganing Bapak Panitia, awake dhewe sak kanca tinimbalan sowan rene, uga dikanteni ya kuwi Raka Mas Gareng saka Ngesti Pandhawa, Mas Umar Bagio. Iya, kuwi ya Gareng pemuda duk jaman taun semono. Iya. Ning saiki semangate isih enom, isih berkobar. Ngono ya ya. Heeh. Mulayo dipethuk. Dipethuk kanthi apa? Dinggo pemanasan Mas Gareng ben kiprah sawetara, dikiprahke supaya dinggo pemanasan kepara nyata irama sing sesek ning mirasa. Iya, monggo Mbah Yadi dipun bukani. Monggo. Matur nuwun. Wah, jan. Elok tenan Mas Gareng. Iya. Selamat malam Mas Gareng. Malam. Nggih. Wah, sowan malih nggih Mas. Wonten Kemenpora kula kalian panjenengan rikala taun kepengker sowan mriki sakmenika nggih sowan malih. Nggih, matur nuwun diberi kesempatan. Oh, inggih, inggih. Nggih. Nadyan nggih rada randhet. Lah pripun? Wah, kula niku niki lho. Neka-neka wong dijatah karo panitia iki, Mas sampean budal teng Jakarta. Sampean mang numpak Baito Muluk. Pesawat. Ha iya, kapal terbang lak Baito Muluk. Nggih. Lah kok malah aku numpakku kereta latu. Kereta latu, kereta api to? Ha iya, kuwi Indonesia ya Jawa kereta latu. Oh, nggih. Iki omong-omong ngene iki karo ngajari Pak Menteri kene. Wah, nggih, elok Mas, elok elok. Nggih. Tahun kepengker beliau Pak Menteri sambutan dengan bahasa Indonesia. Nah, nek niki wau pure basa Jawa alus lho, ora elok. Kula ki lagi ngerti niki lho, menteri kok rasane kesiksa nggih begini iki. Basa Jawa ning kula atungi jempol, ada kemauan. Oh nggih. Ora ketang grutak-gratul, ada kemauan. Nah, ini Pak Menteri kalau boleh lapor, sebaiknya biar lancar wayangan tuh 1 tahun 4 kali, Pak. Ya aja kerep-kerep to. Karepku ki ben lancar basa Jawane ngono lho. Wah, bibar sambutan terus salaman kalih kono astane anyep kabeh. Nih ya Rama itu paling tidak beliau tuh bisa beradaptasi. Medianya wayang kulit beliau mengecake basa Jawa. Ki wis Oh nggih. iki Leres. sing iso manjing ajur-ajar. Lah ya kuwi ceritane, Mas. Nggih. Numpak kereta latu kuwi. Pripun? Aku lah dasare wingi bar wayangan ki ngantuk. Nggih. Turu lagi entuk sak liran ki lah kok digugah karo pegawai restorasi, "Pak, bangun Pak, sarapan dulu." Lah sing nawani cahayu, dasare wetenge luwe ya teko tak tampani tak pangan. Mangan wareg entek iki sodori rekening. Lho iki bocah iki piye to ki aku? Lho, ya mestine ngono to. Nek ning kereta ya mestine bayar, disodori nota. Kok sik Mas, wong Jawa ki sing dadi apa? Omongane. Nah, yen ning tembunge "Pak, bangun dulu, sarapan dulu." Nggih. Iki apa aku kon bayar? Kalau yen tembunge "Pak, mau beli sarapan," aku mesti turu meneh. Ndak, aku ngono. Oh. Lah wis ya wis wis kadung mlebu konsekuensi, orang tuh kalau sudah mau makan ya harus bayar. Tak bayar, aku bayar bali turu meneh. Tangi-tangi iki wis tekan stasiun Perhutani. Ngendi? Alah, angger sadurunge Gambir iki mesti kereta mandeke ning stasiun Perhutani kono. Nah, Tugu Tani to. Tugu Tani kok stasiun, stasiun sapa lah? Perhutani. Stasiun. Wah, ketok ora tau numpak sepur kowe iki. Stasiun Jatinegara. Oh alah. Lah wong senengane gawe tembung ki marake wong. Sik to, Jatinegara, Jatinegara ki sing ngurusi sapa? Lah ya Perhutani. Perhutani to. Oh iya. Ya nek kuwi dudu kayu jati ya, Mas, sing dikarepke. Oh lah wong kowe iki ora ngerti sejarahe, kono kuwi biyen ki alas jati. Ngoten. Kuwi ya mung kira-kira. Wong ora ngerti sejarah kok. Ah wis tekan Gambir, ah, iki Mas, iki Mas. Pripun? Pengalaman pertama. Nggih. Jakarta iki sing kondang opone saiki ya, Pak? Jakarta sing kondang. Sing kondang ki mesti siji Tugu Monas, Leres. loro yang kendaraan bajai. Nggih, yen panganan ya ketoprak. Tanko capo Mas, bajai sak stasiun Gambir iki tak takoni, tak jak ning kantor Menteri Pemuda dan Olahraga ki ora ana sing ngerti. Lho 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 lho. Bareng tak pikir-pikir apa to sebabe kok ora ngerti, jebul kene iki ora entuk nggo lewat bajai. Iya, bener. Lah mulane bajai sak ret ki ora ana sing ngerti Menpora itu mana tuh, Pak. Lah kok aja meneh kok kowe Mas wong Jakarta, wong aku wong Semarang ya saya ora ngerti. Nek ngerti aku mesti njujuk kono ngono ya. Iya, tentane taksi to, Mas. Weh, taksi. Taksi wae sing dipandu karo penjaga sartame. Sartame ngarep kono kuwi pintu gerbang. Sartam pintu gerbang ngono wae ya alhamdulillah iso sowan rene meneh. Nggih. Ya iki yen aku ngarani Kemenpora. Apakah arti dari Kemenpora? Iki tak jawabke wae sing supaya kepenak ya, Mas. Nggih. Kemenpora, Kemenpora iki ke kersane Bapak Menteri bengi iki wayangan. Betul? Men menika kangge peringatan Sumpah Pemuda ingkang kaping 85. Leres. Po, Po? posisi dalang kedah Ki Bayu Aji. Ya ora kedah wong Wis ya. pokoke bengi iki kudu wong Oh, iki iya, iya. wis dilunasi kok ora kudu piye. Terus Ra ra keri Gareng Semarang kudu ana. Minangka tumbal. Iya. Ya ora ngono to Mas, kok tumbal iki lho. Kowe iki jare ana kowe ana aku. Oh nggih, nggih. Kowe iki lak saeyek saeka praya kembar dampit karo aku. Aku bayine sampean ari-arine rak ngono to karepe. Ning ari-ari yak tanpa apa bayi tanpa ari-ari mesti bakal mati jroning kandungan. Nggih. Mas Gareng. Apa? Namu ugi ngaturaken penuwun dhateng Ibu Andi lho Mas Gareng. Oh nggih. Kala semanten ingkang dawuh dhateng Cangik menika Bu Andi Malarangeng, ibu ingkang paring dawuh lumantar Mbak Prapti. Nggih, Bu matur sembah nuwun. Inggih matur sembah nuwun dipun timbali menika nggelar kagunan nggih sak saged-sagedipun nggih Mas Gareng. Nggih, nggih alhamdulillah niki nggih kangge nempukke sura, Bu. Lah ngapa ta sura? Sura sepi job. Loh, sapa sing kandha? Lho, iya apa? Wah, lah niki malah gele niki. Kula selingi riyin menika wonten anu pengumuman Mas Gareng. Oh, apa? Dalam rangka menyambut bulan Suro, saksikan pagelaran wayang kulit spektakuler 2 malam 2 dalang Jakarta. 1 malam pertama hari Kamis malam Jumat tanggal 15 November 2012 menampilkan Ki Bambang Asmoro lakon Wahyu Cakraningrat. Malam kedua hari Jumat malam Sabtu tanggal 16 November 2012 menampilkan Ki Gunarto Guno Talijendro SHMM. Wah, menika dalang salto ping 50. Nah. Mas. Kuwi ana garenge ra? Usik, usik. Lakon Wahyu Songsong Agung Mustikaning Jagat. Nggih. Iki lakone ra penting, garenge ana apa ora? Tempat lapangan RW 016 Komplek Eksipor 7 Serengseng Sawah Jagakarsa, Jakarta Selatan. Saksikan Mas Gareng. Nah, alhamdulillah. Wonten Ragunan. Menika oh, menika mboten pentas, menika wangsul menika. Nggih. Nggih. Aku ning Ragunan kok niliki kandangmu to, Le. Wonten wajibipun arta, Mas. Nggih. 100.000 rupiah. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Nggih, bali malih wau nggih matur nuwun dipun paringi rejeki Bu kangge sithik-sithik bayar SPP. Wonten malih menika wara-wara. Saksikan pagelaran wayang kulit pada malam 1 Suro Rabu 14 November di halaman gedung DPR MPR RI Dalang Ki Manteb Sudarsono. Lakon Dewa Ruci menika bebas untuk umum. Saking panitia Mas Muhammad Sukri Hono Caraka. Aduh. Menika Bapak Manteb Sudarsono kepareng gelar kelir wonten gedung DPR MPR. Kuwi Ki Ki Oye kuwi piye? Ngejak aku apa ora? Ampuh. Ah, ya ora apa-apa ning sing baku wayang kulit isih lumadi ning kene. Mula pas iki Mas. Pas dengan peringatan yang ke-84 Sumpah Pemuda. Nggih. 84 iki tak ukarake 8 kuwi saka tembung dengan landasan Pancasila. Leres. 4 tuh 4 hal selalu ditanamkan di hati pemuda Indonesia. 4 Nggih. hal itu diantaranya satu nusa, satu bangsa, satu bahasa, dan satu budaya kita yang harus kita jaga. Leres. Iki tambah budaya mergo budaya itu cermin dari kepribadian bangsa. Nggih, nggih Mas. No. Asor luhuring bangsa gumantung marang budayane. Nah. Wonten ingkang paring dawuh kados ngaten. Nggih, leres leres. Ning sakniki cobi Mas, khasanah budaya niku sing paling akeh dhewe nggih mung Indonesia niki. Napa nggih? Oh, saestu menika kathah para prayaga ingkang paring dawuh. Budaya menika kalau semanten dari Sabang sampai Merauke gitu. Nggih. Menika duwe budaya dhewe-dhewe, duwe bahasa dhewe-dhewe. Lho. Nggih to. Nggih. Saestu menika. Ning nyawiji lho Mas. Oh nggih. Namung tetep satu dalam kebinekaan nggih to. Nggih menika Bhinneka Tunggal Ika. Leres. Nggih. Leres. Mila ya kudu diopeni sing tenanan nggih to. Niku sing dadi agul-agule bangsa Indonesia. Amin. Iya, Mak. Heeh. Wah, jan ngremenaken Mas Gareng. Nggih. Menika para sesepuh, para pinisepuh tasih kepareng lenggah Bapak Menteri sekalian Ibu kepareng lenggah paring jurung pangestu. Kalau sampun paring dawuh mboten saged ngantos rampung ngendikanipun. Ya, bincang tasih wonten ayan malih. Ya maklum wong tugase ya akeh Oh, kok. nggih. Leres, leres. Oh, wong posisi jadi menteri itu tugasnya berat dan banyak. Nggih, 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 nggih. Menteri yen pion nu gampang. Pripun? Ayo yen menteri iki tugase akeh. Nggih. Yen pion iki tugase sithik. Gur maju tok. Niki wonten wara-wara malih, Mas. Kok akeh men to wara-wara niki? Lah wong ya ngono kok ya. Pagelaran wayang kulit tanggal 9 malam 10 November. Jumat malam Sabtu, dalang Ki Haji Anom Suroto kalian kula piyambak di halaman Balai Kota Bekasi. Nah, menika. Kuwi tanggal pira? 9. Aku melu ra. Menika oh klasik menika. Nggih, mboten mawi gareng. Oh nggih. Sae menika. Nggih, nggih. Duh Gusti, mugi-mugi Jawa. Ya ora ngono ta terus dongane tok selek. Ana kancane nganggur kok. Leh, iki pengumuman. Jangan lewatkan pertunjukan tanggal 10 Desember. Di lapangan Senayan dalam Ki Bayu Aji. Jam tunggu berita dari panitia. Masih mencari dana. Ya padha rung genahe. Dadi ning dalange tetep kowe, danane lho kecekel tapi iki. Wong edan. Padake. Awe aku ya anyel kok. Bapak karo anak budal kok aku ora dijak iki. Iya sampun kuwatir, tak usulke wis ta. Ah, diusulke wis cedhak tanggale kok. Ya wis ora apa-apa. Mas Gareng. Apa? Menika kados taun kepengker, menika saderengipun ngaturaken lelagon ingkang kathah-kathah. Nggih. Menika ngaturaken lelagon menapa kunjuk khusus untuk Bapak Menteri. Napa, Mas? Nggih, menika setunggalipun saking Sulawesi Pakarenaya kalian Anging Mamiri. Ya. Iki sing wis siap Anging Mamiri. Iya, iki diaturke sik menika khusus kagem Bapak Menteri. Monggo menika dipun aturaken, Cok. Menika lagu wajib menawi wonten mriki Mas Gareng. Nggih. Iya. Angin Mamiri nggih. Nggih, Angin Mamiri. Monggo menika gantos pengendang. Menika nadyan Piyai Solo ning kendangan cara Sulawesi ya. Oh, tenan iki sing latihan Angin Mamiri nganti pengendange masuk angin lho. Ya ora ta. Lho margo ngenteng mikir iramane iki lho. Nggih, wah jan. Lho, iki pengen lho lho. Arep ngendangi Sulawesi kuwi nganti stres nata ganjel iki. Mboten Mas, menika ingkang dipun angge menika kendang Jawa Barat. Oh, mboten saking mriku to, Mas? Oh, sanes. Nggih menika ampuhe gamelan ngeten iki, Mas. Kendange Jawa Barat iso dienggo ngiringi lagu Sulawesi. Oh, ngono. Nggih, kula kudu naleni jempol sik. Nggih, nggih. Wah. Iya, heeh. Aja meneh kok nggo ngiringi dipangan kowe kendang iso kok. Kok iso? Lah didol, dijolke beras lah dipangan. Ya ora to. Monggo, sampun samapta. Monggo, yo diaturke Anging Mamiri. Monggo. Matangku mamati. Mamati, mamati. Dingin amaiku. Mamempo mamalantasa. Matangku mamati. Dingin amaiku. Mamempo mamalantasa. Matur nuwun. Menika kunjuk dhateng Bapak Menteri, Bapak Andi Malarangeng. Iya. Wah, niki Mas Gareng. Pripun, Mas? Ampuhe gamelan nggih ten mriki niki. Nggih, nggih, ngene iki pancen bisa digawe versi napa mawon. Nggih, nggih. Sajae niki teng Sulawesine numpak kapal dadi ramane rada lambat. Nek numpak pesawat mesti nggih buanter. Tur dasare gamelan iku ya melambangkan persatuan dan kesatuan Mas Gareng. Nggih, Nggih ta? nggih. Beda-beda wujute, werna-wernane yen ditabuh kanthi wirama ning rasa ya kepenak. Leres, Mas. Ini kangge contoh hidup di Indonesia harus mencontoh gamelan ini, persatuan dan kesatuannya terjaga, bineka tunggal ikanya jelas terlihat. Nggih. Niki. Menika ora kagem Bapak Menteri. Nggih. Lah menika kunjuk dhateng Ibu Menteri. Oh, Bu Andi. Panjenenganing menika menika asli saking Ngayogyakarta Mas Gareng. Ngayogyakarta Hadiningrat kepara nyata. Nggih. Mila monggo dipun sugata menika gagrak Ngayojan. Apa yung? Rujak jeruk. Rujak jeruk kepara nyata. Ning engko di medley Mas Gareng kalih lagu Irian Yamko Rambe Yamko. Bareng muni rujak jeruk kelingan sing ngendang jajan es ning ngarep kono mau. Pripun enten Wah, apa? iki lho nembung es teh. Karepe iki kon kaya lemon tea ngono kae to, Nggih. dikeceri jeruk. Nggih. Mbak, itu jeruknya dicelupkan saja. Apa ana bahasa Indonesia kok dicelupkan? Padha karo sing nyiter niku. Ah. Wong meri karo kancane, "Mbak, ini tunggalnya ada." Kok tunggalnya iki basa apa? Di sini sini. Bisa tunggalnya iku ya. Nggih. Monggo menika rujak jeruk duet dol tinuku. Iya. Kula nyuwun tulung kakungipun menika Mas Dedi, lajeng ingkang putri menika Mbak Setiawati. Iya. Monggo dipun aturaken Mas. Monggo dipun aturaken. Yo. Bedhog ndrandang ngentrang ngentrang mbokne tole takkan dani. Mas Dedi menika nggih klebet pemuda Indonesia. Mas Dedi iya wong umure ya sih Barakan karo aku. Ngono. Mas Dedi kuwi udakara ya 28 29-an. Heeh. Iki pemuda sing ngentekke waranda ya kuwi. Ya ora to. Barakan kali sing enong niku, sing enong kae isih pemuda. Iki wis ngentekke kalender iki. Oh, nggih pini sepuh kok pemuda. Oh ning semangate, Mas. Ah. Nah, sing dadi iki semangate. Nggih, boleh laras. Monggo, Mbak. Mas Gareng, menika ugi dipun giyaraken secara langsung menika audio streaming Hono Caraka FM. Nah, menika saged dipun mirengaken saking pundi kemawon. Menika. Nggih. Nggih, mumpung di siar radio. Nggih, mula sampeyan mang dandan sing bagus mumpung disiarke radio. Iya. Jan iki bocah iki piye to? Wong disiarke radio kok dandan bagus iki ketoke kapan? Lho, engko nek dirungokke sik kok wah ketoke kok suarane apik iki mesti rupane ya bagus lah terus tindak rene ngoten lho. Dadi dienggo nyatake. Ya ora jaminan suara apik kok. Suara apik urung karuan apik, sok ya lethek bareng kok. Monggo, Mas. Karuan apik, sok ya lethek bareng kok. Monggo, Mas. Apa kang mbok tandangi aku gawe rujak jaruk bumbune kuwi apa lombok uyah gula terasi. Dikibarke sawetara. Iya. Jeruk bali Kampleng, halungane to. Yo. Jogja. Mangkene iki. Oh. Matur nuwun. Sampun dipun aturaken menika lelagon gagrek Ngayogya kaliyan Irian Yamko Rambe Yamko. Waduh iya. Wah, Juruse wong golek pangan iki neko-neko. piye ta? Ing atase rujak jeruk iso dicampur yangko rambe yangko ki le garap ki kepiye ini ngono Mas. Nggih menika ampuhe Piyayi Jawi nek nggon menapa nggih? Ngrumpaka. Ngrumpaka tembang. Nek Nggih. reka-reka nu nggih Nggih. pas tenan jan. Anu Mas Gareng kula tak tanglet. Saben-saben panjenengan joget angger rampung mesti nyembah ndodhok niku karepe napa? Niku napa enten bab-bab sing wigati lumantar joget niku wau. Panjenengan niku gesang teng donya kedah ngertos sembah. Sembah niku sujud. Nggih. Niki ngelingake ingkang mirsani obah kaya ngapa nyambut gawe kaya ngapa aja lali manyembah mring ngarsane Gusti kang anyipta jagat. Leres. Niki. Nggih. Niki nggih pepiling ugi menika ndongaaken sing mirsani Isining sembah niku. nggih. Sem niku semoga bah bahagia ingkang mirsani dalu menika. Amin. Amin. Niku kudu. Nggih, nggih. Dadi tembunge maca ora et labora, kita bekerja sambil berdoa. Waduh. Lah lah ya pripun le ngapalke seminggu kok Mas. Ngapalke ora labora seminggu. Lah witekno wong ya dudu basane dhewe kok wah ya. Mas Gareng, Nuwun. menika wonten pepunden kula ingkang badhe dana suwanten. Nggih. Panjenenganipun Bapak Haji Suwito Wisnu Brata ingkang mbaureksa Senayan. Nggih. Kepareng atur dana swara. Iya, mula disuwuni berkahe. Monggo panjenenganipun Pak Wito kepareng pinarak wonten panggungan. Kula suwun berkahipun. Iya, monggo Pak Wito kepareng pinarak wonten panggungan. Monggo Pak, Mataram Mas Wahya, yo. Oh. Inggih. Iki piyayi sing ora bakal lali ngabdi marang nusa lan bangsa. Oh nggih. Pak Suwito kuwi. Oh nggih. Asma Kinarya Japa. Suwito itu mengabdi. Nggih. Piyayi sing Ngabdi sing kanthi ikhlas, nggih ta? Nggih, nggih. Iya. Wilujeng dalu, Bapak. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Canggih. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun dipun berkahi pun cangik sak kanca. Wajib, Mas. Oh, hukumnya. nggih. Nggih. Mengeti Hari Sumpah Pemuda. Inggih. Kedah ngaturaken sumpah setia Ngaten. dumateng negeri kita. Oh inggih, leres. Swantara. Nggih. Pramila kula badhe ngaturi bahwa setia tuhu, Oh, setya tuhu setia inggih. tuhu kepada bangsa kita. Nggih, ora kena mangro tingal. Boten, Mas. Inggih. Badhe matur, Mas. Menapa Pak Wito? Menapa bentenipun pemuda zaman dulu sama pemuda masa kini? Napa Mas Gareng? Pemuda zaman dulu dan pemuda masa, Masa kini. kini. Kowe iki yen ditakoni aja dilemparke wong. Loh, ini pertanyaan ki kanggo aku karo panjenengan. Ora Ini iso wong dipikir sing didangu sing bareng-bareng. didangu awakmu kok bareng ora ngerti napa Mas. Wong ki mbok ngene, wong ki sing lugu sing prasaja. Yen Ah. ngerti apa ngerti yen ora ngerti kari matur Pak Wito, Pak kula mboten ngerti, Bang. Dadi ora Dadi sanggup. jenengan ngerti? Lho wong kowe iki tak kandhani wong ki sing prasaja yen ngerti omong ngerti yen ora ngerti kari matur Pak Wito, Pak kula mboten ngerti. Rampung. Dadak dilemparke aku barang ngopo? Ning jenengan ngerti. Lho wis genah cetha lho yen ngerti omong ngerti ora ngerti kari matur Pak kula mboten ngerti. Padha dene dublek ngono ya. Mulek tembunge. Lho wis tak cethake ket mau kowe wis ora mudeng kok. Aku ki isin yen bodho. Ajaib. Napa Pak Wito? Nggih, Mas. Menurut para pepunden, Inggih. pemuda zaman dulu Leres. itu sekarang sudah tua-tua. Kalau pemuda masa kini masih muda-muda. Piye, piye. Piye. Saya toh, Mas. Nggih. Aku ki lek arep jawab kanthi ngentekke 3 kampus lho iki. Kamus kok kampus. Kamus yen tuku wong entuk kampus. Wah, Mas. 14 kle kula mikir niku tenanan lho Pak Wito. Kok jebule omah nyik. Lah, Mas Gareng ilmunya cetek men. Lah lah wong kula kinten menawi pengertaanipun niku panjang lebar. Santai, Mas, santai. Oke, aduh. Mbak Cange, Dalem. kalau sampun gumyak, nggih menika sekarang samenika kedah ingkang Oh inggih ingkang laras-larasan ingkang Laras-laras. semeleh raosipun. Nggih. Waduh, Monggo. iki kok suwe iki. Mboten Mas Piye, kalih Pak? jam. Ampun ampun suwe-suwe Pak kula sesuk-esuk dines Dines sapa? Mboten 5 neng menit. Prapatan. Tumbal amoh. Dengaran nggawa icik-icik barang. Jangan ngambil pelok 6, Mas. Elok 6. Nggih, monggo pelok 6 dipun bawani. Nggih. Mas Gareng, Nun. cepi Mas, jenengan jumeneng Mas. Gen nah niki. Monggo Pak Wito. Palarane separo mawon. Sepalih. Oh inggih. Ora entek aja. Monggo. Kawitane panandangku iki nalika sira ngoncati tresna. Wah, iki ngisahke wong sing nguncati tresna Mas Gareng. Patah hati. Wus enem warsa lawase Pak Wito curhat iki. Ah nggih. Wis. Janjine setya tuhu nganti tekan kaki lan nini. Wah, jan. Le ngeres ning rasa. Ngeres apa? Nanging sliramu cidra. Malaran. Nimas pepu janku aku wis kebacut tresna marang dika nimas kanthi laning ati tan bisa pisah dika. Ngelak. Setia tuhu Mas, Napa Pak niki? setia tuhu. Oh, setya tuhu. Nggih, badhe dipun sekaraken piyambak menapa Ibu Waranggono? Dan Mbak Yu Waranggono kemawon, Anu, monggo. mumpung- Panjenengan Niki mumpung- paring dawuh sinten Napa menika? menilih nika guarso-guarsi niki? Lah nggih monggo. Dawi Mbak, Dawi Mas Gareng iki lho, Mbak. Sinten Mbak Giarsi? Lah niki guarso-guarsi niki. Wah, Mbak. Giarsi kok Mbak. Guarso Guarsi. Monggo Mbak tas ini. Oh anu, Mbak Darsini. Oh nggih. Wah, Enggak. iki. Oh. Jan. Areng kebayake anyar iki diluruhi kancane wis ra noleh. Ya, iki suarane gandang bar dices. Wilujeng Mbak nyapa-nyapa ngono. Monggo Mbak dipun aturaken setya tuhu. Monggo. Aku kang setya satu. Yuk. Andika pangayomanku lahir batin wus nyata mung sajake andika semune kurang retna. Lho. Anu neno. Mugi lestari. Yo. Yo. Mugi antuk berkahing widi andika mung tansah limpah panyuwunku setya kula tansah lam-lami. Tepuk tangan kagem Bapak Suwito para Bapak Ibu. Nggih, matur sembah nuwun Pak Wito, sampun Nggih, pareng Mas. berkahi. Nggih, menawi anggen kula ngaturaken salah utawi lepat menika salahipun Pak Tukijan. Pak Lurah Tukijan kanca kula saking radio. Oh, ngaten nggih, nggih. Menawi nggih. menawi ingkang sae menika Mas Giarto. Waduh. Piyai iki nek lembah manah wis ngono kuwi. Menawi lepat Mas Gareng ki ta, menawi. Mboten kula mboten wonten Mas Gareng. Kuwi senengane kok mbok. Matur sembah nuwun nih Rama. Matur Nggih. nuwun Pak Wito. Nggih, Mas Mbak Cange, Nggih. matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mas Gareng, Nun. menika tasih kathah nawala, namung Lah. mangke dipun aturaken panggenan Pathet Sanga. Nggih, jan menika Menika tasih. tasih pemanasan. Oh nggih, Nggih. mangke dipun aturaken ing omber jagatipun. Leres nenggo dawuh. Iki netep